Swara bendhe mangungkung ngomandang antariksa Uda nyongklang ngiring ketok yo peteng yo wis sameta prajurit ngayahi karya budale tindake kaya selo blekiti candrane siapa lumaksana makito kita Halo bos, cakap mana di? Aiki tomai ni. Bapak tidur ini mas. Mana ini? Tomai ni. Aiki tomai no kau tu kamal le. Tomai ni tu kamal. Tujuh mana di? Parkir le doi.
parkir kok. Biasanya nggak seneng nganu kok. Aboy, aboy, delok. Oh. Jet mau sampean aja. Kayaknya teko bareng kok. Masuk. Aku bawa iki kok. Bawa iki aku gamelan. Iseng-iseng tuh kalau pakai YouTube loh. Oke, betul Pak. ayo mas oleh Aku oleh orang sing mangkat. Oleh. Soalnya aku ke kantor MMP, Pak. Aku pentingnya. Jadi mangkat. Pas acara gede. Mangat kabeh kok sak Botton kok. Mangat kabeh. Heeh. Sik Botton dhuwur lho. Botton dulu. Heeh. Aku lambene di jalur SPG. Kambi GMB. Ditawehke SPG ker SPG tiket. Mun aku malah ke laundry kok sing buri kali. Ayo bentuk kok kowe iki. Parkir Pak. Apa-apa. Wis weruh langsung mlebu-mlebu ya. Apalno nek Pak Herman karo Mun aku ke laundry. Laundry ki jalan iki teras tak jalur ra ono. ukurane SL. dadi L. Ora ilang kok.
kae lho, gamel lho. Sing udah kru. Aku ini tim pertama. Aku gue. Tapi ini kantor ora dipakai ya. Ora dimelok ke. Aku ora dimelok Satgasus iso minggu mending kantor. Kudune melu Satgasus lho nek kowe running parking kok. Nah, aku luwih penting Pak saka mangan. Nah ini gak apa, sementing kok muka-muka rezekine akeh ngono wae to. Betul lah, aku penting ikhlas. Oh, main iki budi sini. Budi kan kene apa? Budi. Bal banget. Botton. Ape Pak? Iki Botton. Ape? Sing sorengan mau pakai Botton. Botton pe MUDHO. Ya. Kendel ke Pak? Kendel ke. Pinten tahun Pak? Pinten? Berkono Kawan gitu. Lumaksono
sini dumadine Jatilan. Kridho Mudho Budhoyo. Itu ada si Budi. Si Guri. Gimana orang?